asem kurang uyah. Panglimbang 5 menit dina Selasa Pon tanggal 10 Juni taun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 13 tekan ayat 16. Dadi pamong bocah postulan mono kudu siaga ngadepi kahanan kang kadhangkala ora kepenak dikarepake. Umpamane perkara mangsak. Amre padha mandiri, bocah-bocah postulan ya diblajari mangsak bareng. Ana sing gathekan saengga cepet trampil, asile gawe bungah wong sak omah. Ning akeh uga sing dedel, nadyan wis diblajari bola-bali, ning merga mbok menawa ning omah biyen blas ora tau mambu pawon, ya ana-ana wae insidene. Nadyan wis dielekake bola-bali ning ya tansah tiba ing kaluputan kang padha. Umpamane wae insiden lali ora menehi uyah. Mesti sing mangan do komentar asem kurang uyah, anyep jejet. Sewalike kadhangkala anggone menehi uyah ora duwe duka kira alias kakean. Mula sing mangan menjep-menjep lambene lan merem-merem mripate karo kondo. Wih, asem tenan, kakean uyah. Gusti Yesus sing wawasan dina kinepakake para pendherek dalem minangka uyah. Tegese para pendherek dalem Gusti Yesus kudu nggawa daya guna jroning urip bermasyarakat lan urip menggereja kaya dene uyah kang uga duwe daya guna. Ora cukup amung sembayang, ananging uga kudu temandang melu cawe-cawe ngupiyake karaharjaning pepodo. Kaya pratelan cecala, uyah piguna kanggo ndadekake mangsaan enak. Kang ngemut teges para pendherek dalem Gusti kudu bisa gawe enake pasrawungan kayata sikap grapyak lan semanak, seneng guyon lan sak piturute. Nanging pranyata piguna uyah luwih tinimbang amung kanggo ngenakake mangsaan wae. Piguna mau kayata kanggo ngawetake panganan, kanggo tamba utawa obat lan kanggo nyuburake tanduran. Iwak bisa wae suwe merga dikum nganggo uyah njur dipepe saengga awet. Pangetrapane para pendherek dalem Gusti uga kudu bisa ngawetake pasduluran. Ora gampang kebrongot njur adu cangkem, ora dadi tumbak cucukan lan sak piturute. Uyah asring uga kabigunakake kanggo murnekake banyu saengga bisa dikonsumsi. Pangetrapane para pendherek dalem kudu tulus jroning mangun paseduluran. Uyah uga piguna kanggo rabuk. Merga uyah tanduran oyote dadi luwih kuat, kembange ora gampang gogrok, sarta wohe luwih manis, uga bisa kanggo nanggulangi ama. Pangetrapane para pendherek dalem kudu bisa asung paneguh, asung kabungan, asung semangat marang liyan. Apa ana uyah sing kelangan rasa asine? Ana. Uyah kang dijupuk saka laut mati. Jarene uyah kang dijupuk saka laut mati ora awet kadar asine. Rikala kelangan asine, uyah mau njur dibuang saengga diidak-idak wong. Para tresna pelem kinasih budaya Jawa darbi sesanti, urip iku urip. Supaya ora dadi kemladian kang amung ngajak sempal wit-witan kang dinunuti, wong-wong Katolik kudu darbe lan aweh sumbangsih kanggo kamulyan lan karaharjaning pepodo. Aja nganti wong Katolik ora katon lan ora kocap jroning masyarakat marga ora darbe utawa ora gelem nyumbangake kompetensi lan talenta-talentane. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit wedharan dinten menika. Mugi wedharan dalem menika manjurung kawula gregut lan cengkut terlibat ing salebeting gesang bermasyarakat lan menggereja. Kawula temtu badhe bingah menawi sederek-sederek ugi sami bingah.
Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.